Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمساج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين
waj'alna lil muttaqina imama. Sadaqallahul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sekepityanipun Bapak Joko sampun ngaturaken kumandhange ayat suci Al-Qur'an estune kalih mugi berkah saking Gusti Allah tansah tumandu dumateng temanten kekalih rama lan ibu kekalih lumeberipun para pinisepuh Bapak Ibu tamu undangan sedayanipun. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Kepareng rias penganten katelah mua Mbak Tira Eka Make Up Sidowayah Jenggrik Kedunggalar Ngawi daya pun nyaptakaken krobongan atur sungkeman dados tunggal. Krobongan sungkeman Rama lan Ibu pun samakta lan satata. Kepareng ingkang lolos duwung cekap manten putri kemawon juru sembogo mua Mbak Tira Eka Make Up para kadang cinta nada elektron sungkem marang Ibu Pertiwi Candrane. Leng-lenging dringo mangu mangu leng-lenging dringo mangu mangunggong arep sembah kolbu krobongan angka sepisan umpama kawejeng sabdo Kang Mas pangapunten kepareng siadi ngaturaken sungkem sangandhaping pepodo sedaya kalepatan kula kepareng nyadong duka ingkang kathah dugang Mas Siadi sungkemira tak tampa pangestune Kang Mas tumuli tampanana semonogo akeh lupute Kang Mas gedhe pangapurana kasinggihan dugang Mas monggo tumuli kepareng sampun samakto Mbak manten dipun sayang CPK CPK cium pipi kanan cium pipi kiri jih pun sah Mbak ampun lingsem jih Mbak Rina kalian Mas Aris sungkem marang Rama lan Ibu sadèrèngipun punang keris kalolos saking walikat gigiripun temanten temanten kakung monggo saking sekaring ngedaton kusmaning Ayudya Ayu Mbak Rina jejengku sesendokan wadana tumungkul hamari kelucandrane pangapunten ingkang Rama dalah Ibu kula ingkang sowan kekalih Rama dalah Ibu kene-kene ngger anakku wadon anakku lanang cedhak karepun bapak lan ibu kene ngger Rama kepareng putri panjenengan pun rina ngaturaken sungkem sandhaping pepodo Rama ngger anakku wadon ya kaya ngene ndodhok rasaning manahing bapak ana kaludhangan iki sira nganggono sakabeh luputmu pangestune bapak tumuli tampanana semanten ugi pun ibu ya ngger kene genduk anakku Rina cedhak karo pun ibu aja tido-tido perkewuh ya nggih pangapunten engkang Rama napatilah saking ibu sungkem pangabekti kula kunjuk panjenengan Rama nggih anak lanang aris bapak titip marang Rina tresnanono sak jepate jaman aja nganti kok disiksa lahir tumuli sing batin kono genduk anakku wadon Rina sungkem marang bapak ibumu mara sepuh nggih pangapunten pun ibu ya nggih
pangestune ibu banyu milih tampanana sing ngati-ngati jusung keri jumangkah saking lenggahipun ingkang kepareng menggugati temanten kekalih kepareng manjing neng marjanipun palenggahan bapak ibu saking Jaten Jogorogo pangapunten Rama dalah ibu kula ingkang sowan kekalih Rama dalah ibu kene-kene nggih anakku lanang Aris pun ibu sungkem pangabekti kula kunjuk panjenengan pun ibu sedaya kalepatan nyatung duka ingkang kathah pun ibu ger anakku lanang Aris sungkemira tak tampa ya nggir sing ati-ati aja sungkeri kono sungkemo marang bapakmu sing wis kukir jualan ragamu nggir Aris kasinggihan pun ibu pangapunten apak tilas saking Rama sungkem pangabekti kula kunjuk panjenengan pun ibu nggir anakku wadon sing sabar ngladeni Aris ya genduk Rena kasinggihan Rama sungkem pangabekti kula kunjuk panjenengan Rama nggir anakku lanang pitungasing Rama lakang pangekasan sok sapa wae sing kepengin gayuh wahyu ning kamulyan aja lali Rina lan wengi caketo marang pangeran ya kuwi Gusti ngakarya jagat Gusti Allah kanthi nindakaken salat fardu salat 5 wektu yen perlu tambahono salat sunnahe ya nggih lumaksana mangan jali babar pisan ponang keris dipunagemaken rumiyin tetep jumeneng rumiyin ponang keris ponang senop dipunagemaken telenge ngayun menawi sampun kerampungan Mbak manten lenggah Mas manten tetap jumeneng tetap berdiri menghadap sang istri jumeneng menika keparang pun adat kacar kucur ubo rampinipun kacar kucur atu teko sedulur kacang kawak dile kawak atu teko ya dene sanak temanten kakung ngasta kloso bangga trambus kala jana tinalilawi wenang penganten putri ngasta sindur hawarna gula klapa kacar kucur pun aturaken keng garwa sigaraning nyawa duh nyanyi Dek patah lenggah Dek patah lenggah Dek patah duduk dulu yang satunya Dek patah duduk kepareng sawetawis sangger kompil mboten anu kepareng babar pisan bapak ibu kasuwun jumeneng dateng mriki jinajaran majeng mriku monggo kacar kucur katitipaken Rama lan ibu kekalih tanpa beda pangapunten duh Rama telah ibu Rama telah ibu kepareng sawetawis kacar kucur kula titipaken panjenengan kekalih nggih wis tak tampa sewayah-wayah mbok jaluk bakal tak paringno nggih duduk bersanding saling berhadapan-hadapan temanten berdua lenggah andun sih sinisian jalaran karo bansih lelumban raganing asmara kembul bojone Handrawina dahar kembul kembul bujana dahar kembul menawi wonten keraton winastanipun kembul bujana Handrawina menawi wonten aladan ngriki winastanipun keparenga dulang-dulangan Mbak manten dulang katresnane Mas manten astane kekiring nyekel janggute Mas Aris Mbak Rina Mas Aris kalih nyawang keng garwa kalih didahar daharane lir gumanti ingkang asta piring Mbak manten monggo sithik mawon Mas sampun kata-kata Mbak Rina dari sithik ning tundak tanduk nggih dahar sareng-sareng telenging kalbu
kalih nyawang juru foto Mas Mbak ampun sawang juru foto pun paring nunjuk antarta suci lho Mas Aris ketoke ngelih Mas ora tondak tanduk mengke nggih Mas nggih bakda resepsi kajenge dipun dulang kalih Mbak Rina melih nggih dimpet riyin paring nunjuk antarta suci warninipun abrit suwuking gending para kadang cinta nada senyum termasuk ibadah Mbak Rina Mas Aris dipun pasne Mas telasne Mas Aris unjukane telasne mboten napa-napa nek unjukan melih oh ampun nggih para tamu kakung putri sepisan malih nginget wekdal kalajengaken foto pangeston menika kapurwakan Bapak Ibu Sohibul Bed kasuwun berkah pangestu kapundhut foto Bapak Ibu monggo foto kalian Pak Manten lir gumanti bakdonipun Sohibul Bed mengke gantosan kalian keparenga kapundhut foto Bapak Ibu besan rampung Bapak Ibu besan kapundhut foto keluarga temanten kakung ingkang kula waosaken enggal kapundhut foto nggih niki keluarga manten kakung rumiyin babakan keluarga manten putri mengki bakda kirap kaping kalih nggih kajenge tata cara radi ringkes angga sepisan keluarga saking Jaten Bapak Agus Siswanto sekeluarga sekalian lajeng Bapak Budi sekeluarga Bapak Andri sekalian Bapak Sutrisno sekeluarga Bapak Supriyanto sekeluarga mboten kata lomben keluarga saking Campuan lajeng pitu penjanipun Bapak Surono sekalian 8 Pak Wo Pandak sekeluarga kapundhut foto lajeng mangke keluarga Mbah Kar lajeng keluarga Bapak Lamto pungkasanipun keluarga Jaten mangke keluarga Bapak Parman kasuwun berkah pangestu kapundhut foto monggo Bapak Ibu saking Jaten kasuwun enggal tumata kapundhut foto mbok bilih mangke keluarga saking Bapak Ibu besan sampun rampung foto lajeng pasrah riyin menawi to salebeting pasrah fotone pun rampung mengke kirap rumiyin babakan nampi pasrah pambagyo tengah kirap menawi dereng rampung kapeksa tetep kalajengaken nggih inget wekdal sasmitanipun panitia pawiwahan kepareng atur pangandikan pasrah monggo Bapak Ibu keluarga saking Jaten enggal kapundhut foto pangandikan pasrah sesulih saking Ibu Suyatmi keparenga tinalang atur Bapak Surono Srepek Mataraman para kadang Bapak Ibu besan kasuwun tindak mriki ndampingi pangandikan pasrah monggo Bapak Ibu besan kasuwun mandhap dampingi ingkang pangandikan pasrah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah la haula wa la quwata illa billah. Dumateng panjenenganipun para alim, para ulama ingkang satuhu kita tenggo bunggah pituahipun. Dumateng para pinsepuh dal sepuh ingkang satuhu kinabekten. Dumateng Pangabekten Brojo Satyanegari, Ibu Kepala Desa saha Bapak Ibu perangkat ingkang kula hormati. Langkung-langkung dumateng Bapak Ibu Suwata ingkang kula hormati ugi. Mboten kata lumpeng dumateng muda-muda taruna ingkang dahat sinudarsana. Langkung rumiyin semoga kula dherekaken muji syukur alhamdulillah dumateng asma dalem Allah Subhanahu
Dene menapa ing saat niki kula dalah panjenengan sami saged magempal angkrawi undanganipun Bapak Suwata sekalian Ibu kanthi wilujeng boten wonten alang setunggal punapa. Amin Allahumma amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mugi kunjuk dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita dhereki tindak lampahipun lan kita ajeng-ajeng syafaatipun ngantos benjang yaumil kiamah. Amin Allahumma amin. Para rawuh sami ingkang kula hormati, kula ing niki minangka sulih hatur saking panjenenganipun almarhum Bapak Wairin saha Ibu Suyatmi sakeluarga kapurih masrahaken temanten kakung nggih menika Raka Mas Aris Gagas Setiawan. Saderengipun kala pasrahaken kaping sepindah sarehne niki tesih wulan Riyadin. Pramila saking menika Ibu Suyatmi saha keluarga ageng saking Jaten ngaturaken sugeng Riyadin mohon maaf lahir kalian batos. Mugi-mugi sageta lineberna ing dinten punika. Ingkang kalih atur salam taklim saking Ibu Suyatmi saha keluarga ageng Jaten arupi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangkep angka tiganipun wasipun gati kula ing mriki minangka sulahatur saking panjenenganipun Ibu Suyatmi saha keluarga kapurih masrahaken temanten kakung. Pramila kanthi menika saking sing saat menika kanthi wawasan bismillahirrahmanirrahim Mas nganten nggih menika Mas Aris Gagas Setiawan kula pasrahaken dumateng Bapak Suwata sekalian Ibu ing pangajak mugi katampiya kanthi suka renaning penggalih. Dene menawi sampunipun kula aturi nggula wentah amprih saenipun nggihipun bebrayan supados saged bebrayan ingkang sakinah mawaddah warahmah. Sawanipun penganten boten piyambakan lan boten saged betani menapa ta menapa namung sekedar ubur ampe saha tali asih. Mugi-mugi saged ngenteng-entengi anggenipun Bapak Suwata anggenipun hadahi hajat ing siang punika. Saha muga-muga saged dados ngraketaken anggenipun nyambung silaturahim ing saat punika. Para rawuh sami ingkang hormati, ingkang salajengipun rawuhipun temanten kakung boten piyambakan kadherekaken sanak kadang tanggi tepalih pangombyong saking Jaten ingkang kathah sanget. Pramila dadosaken bot repotipun Bapak Suwata sekalian Ibu. Pramila saking menika mbok menawi wonten kekirangan samukawisipun kula minangka atas nami wakilipun nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Dene ingkang pungkasan mbok bilih sampun paripurna bahagian nika rampung, kula sarombongan badhe nyuwun lilah nyuwun pamit dumateng para rawuh sadaya. Doa restu kasuwun mugi-mugi lampah kula awit dalem mriki dumugi griyanipun piyambak-piyambak saged ulujeng boten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Ingkang pungkasan bilih temanten kekalih benjing dinten Setu nggih Setu pagi watawis jam 09.00 mugi temanten kekalih saha keluarga agengipun supados nglarapaken temanten utawi mboyong temanten dumateng pidalem Jaten makaten. Saking kula pribadi mbok bilih wonten kirang ingkang prayogi kula nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sundakaning lampah Jeng Susi Susilawati monggo kacihna radi tebih enggal ngasuwun nyapakaken anggung. Kanthi tatas titis terang terwaca dawuh pangandika saking penyanipun
Bapak Srana pun ngaturaken pangandikan pasrah sesulih atur swargi Bapak Wairin dalah penyanipun Ibu Suyatmi. Nggih, kanca-kanca juru foto saged kirap nggih. Berapa menit? Amargi jam 12 kedah. 5 menit. Nggih kalih mlampah cucuk lampahipun mbok pilih. Nggih, ketawisipun ketawis dereng Pak cucuke keng mriku. Nggih, Jeng Susi kepareng kalih mlampah alon-alon telenging kayun pun ngaturaken kirap angka sepisan. Nggih, adate ngriki jam 12 kedah rampung dados menika parikedah karingkes ringkes wonten kaludhangan resepsi wisudan daup temanten kekalih tanpa beda. Terus pundi pun ketawis dereng Pak, pun ketinggal dereng cucuke. Dereng. Piantun putri dados oh sampun. Nggih. Alon-alon Sang Suba Manggala Mranata baris ya wiji gumolong dampyak-dampyak kum aregut lampahing binarung ngrapyak wataning gading ya gumelar sura iku pun dugi mriku dereng. Pun kapiyarsa swaranipun lerek lembyaing samudra kalih alon-alon Jeng Susi beksanipun kalih foto-foto. Bidal gumuruh campur bening aku mongso binarungi Sundakaning lampah Jeng Susi Susunamati Loso Sidolaju Widodaren Ngawi. Yuk Selamat
piyarsa swaranipun lur obyake samudra sowan ngabiyantara cundhakaning lampah monggo Raden kakung Raden Putri kula aturi jengkar saking sasana palenggan Raden kakung Raden Putri Jrotyas wuyung sekap arep oh mandhap saking madyanipun setinggil binaturata Sri Narata sarimbi jengkar cangkrama haniti kendhu kencenge pranatan gemah pakaretining praja cundhakaning lampah cucuk laku cantang balung ingkang nembe viral ingkang sampun kondhang wonten dunia nyata kalian dunia media sosial teng YouTube teng TikTok IG Facebook sampun kondhang ngaleka jeng Susilowati kemijil saking laladan Sidolaju Widodaren Ngawi lumaksana mangenjali wingkingipun patah sakembaran sinambunging ngutat mustikaning kaki sahanene panganten Bagus Saris Roro Ayurina temanten kakung Bagus sing warna Sembada Wiratama manten Putri Ayudasari karenggo-renggo rias penganten katelah moa Mbak Tira Eka Make Up mijil saking Sidowayah desanipun Jenggrik Kecamatan Kedunggalar Kadipaten Ngawi sithik iso ngladosi akeh saya maneh tur mboten ngociwani mliginipun monggo Bapak Ibu ingkang kagungan kersa saged nimbali rias komplitan mua Mbak Tira Eka Make Up Sidowayah Jenggrik Kedunggalar kepareng para paraga jangkep Dumas Manggala Samakta daya lukar busana kespisan ngrasuk busana kaping kalih telenging ngayun busana kasatriyan sang dapat majan para kadang keluarga besar Karang Taruna Karya Muda ingkang semboyanipun mencetak generasi muda yang siap terjun di masyarakat kepareng relados para tamu kakung putri dedaharan badhe niki mengke nampi pasrah ngiras pambagyo piyatangening kalang ewang aglar pandamon sar kekantenan suka parisuka saka ing tias mangayun panggih manten setengah 11 jam 12 kedah rampung dados radi dipun gelak tata caranipun pangapunten katur para pinisepuh Bapak Ibu tamu undangan atur pambagyo atur panampi pasrah
sesulih ingkang kepareng megugati kancehna panjenenganipun Bapak Suwoto Ibu Jasmiati anggenipun kagungan kersa hangajange mantu kanthi bingah jroning manah mboten kasedu matur priyangga wonten ngarsa panjenengan sedaya nyuwun senjata pitulungan kalian panjenenganipun Al Mukarrom Bapak Kiai Ali Mashudi pun jajari ingkang kepareng megugati monggo para kadang cinta nada lektun srepeke malih kepareng katur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Winantu sagung kinurmatan kunjuk katur panjenenganipun para alim ulama, para yai, ibu nyai, para bapak haji, ibu hajah ingkang rinten dalu tansah sinanding kitab suci wahyuning ilahi minangka panuntun kiblating panembah ingkang satuhu kawula mulyakaken konjuk sesepuh pinesepuh saha aji sepuh ingkang pono ing pamawas lebda ing pitutur ingkang satuhu luhuring budi konjuk katur panjenenganipun kadang besan nun inggih Bapak Wairin almarhum dalah Ibu Suyatmi ingkang tansah kawula mulyakaken boten kunjuk katur panjenenganipun tamu undangan kakung Sumarna Putri ingkang dahat kinurmatan boten katalumpen pinanganten sarimbit ingkang tansah bagya mulya. Saderengipun kawula ngaturaken mengkawa senggati sumangga tansah kawula nderekaken muji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah paring kanikmatan arupi taufik hidayah inayah saha maunahipun dumateng kawula dalah panjenengan sami sehingga wonten ing kalodhangan siang punika kawula dalah panjenengan sami taksih dipun parengaken makempal wonten madyaning bebrayan punika kanthi pinayungan kalis ing rubida tinebihna saking sampikala amin amin ya rabbal alamin. Shalawat salam mugi tansah kunjuk katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi ingkang tansah kita dereki tindak lampahipun ugi syariatipun lan ugi ingkang tansah kita antuk-antuk syafaatipun benjang wonten ing yaumil qiyamah. Ing pangajab mugi-mugi kawula dalah panjenengan sami wonten ing kalodhangan siang punika angestreni dawuhipun pinanganten sarimbit nun inggih Roro Ayu min amri narsada ingkang jinantu kromo kalian bagus aris gagas setiawan mugiya kawula dalah panjenengan sami kadhaku minangka umatipun ingkang sholih sholihah ing tembe wingking pikantuk syafaatipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam amin amin ya rabbal alamin. Tamu undangan ingkang dahan kirunmatan kawula talangipun atur cundhakaning basa panjenenganipun Bapak Suwoto Ibu Jasmiati sepindah ngaturaken sugeng rawuh sugeng lelenggahan kanthi mardu mardikaning penggalih
Ananging mbok bilih panjenenganipun Bapak Suwata Ibu Jasmiati anggenipun nampi panjenengan sami kirang saking kegupuhan saha kirang sekeca anggenipun caos papan palenggahan ugi kirang meraos anggenipun caos pahormatan utawi dedaharan estu panjenenganipun Bapak Suwata Ibu Jasmiati nyuwun agung ingsih samudra pangaksami. Lan ugi panjenengan sami kasuwun rawuh kalian panjenenganipun Bapak Suwata Ibu Jasmiati. Nun inggih Bapak Suwata Ibu Jasmiati hanetepi darmaning asepuh. Ndhawuhaken putranipun inggih punika Roro Ayu min Amrin Rosadah ingkang jinantu krama kalian Bagus Aris Gagas Setiawan. Pramila saking punika wonten ing kalodhangan siang punika estu panjenenganipun Bapak Suwata Ibu Jasmiati nyuwun barokah doanipun anggenipun hamengku gati ndhawuhaken ingkang putra. Mugi-mugi tansah dipun paring kelancaran boten wonten aral setunggal punapa-punapa pinanganten sarimbit. Mugiya antut runtut ngantos kaken-kaken ninen-ninen. Mugiya dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya robbal alamin. Lan ugi panjenenganipun Bapak Suwata ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kunjuk katur sanak kadang tangga tepalih ingkang sampun paring pambiyantu bot-boting panjenenganipun Bapak Suwata Ibu Jasmiati netepi darmaning sepuh inggih punika ngawontenaken pawiwahan wonten ing siang punika ingkang arupi punapa kemawon panjenenganipun Bapak Suwata Ibu Jasmiati boten saged mbales punapa-punapa kejawi namung derek dedongak. Mugi-mugi sedaya pambiyantu panjenengan sami kacathet saha kawales minangka akmal ingkang sae ingkang saged manfaat donya lan akhirat. Amin amin ya robbal alamin. Ingkang angka kalih kinenhan nampi pasrahipun punang pinanganten kakung nun inggih Bagus Aris Gagas Setiawan putra jalu panjenenganipun Bapak Wairin almarhum Ibu Suyatmi ingkang wijil saking Klethekan nggih leres nggih Jaten. Oh nggih Jaten ingkang sampun kaaturaken pasrahaken dumateng panjenenganipun Bapak Suwata ananging lumantar talangipun atur sepindah kala wau ngaturaken salam takdim kunjuk kantur panjenenganipun Bapak Suwata Ibu Jasmiati wonten ing kesempatan siang punika lumantar kawula kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim kawula jawab kanthi atur waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lan ugi wonten ing kesempatan saat menika taksih wulan napa riyadin nggih kalau wau sampun dipun aturaken saking panjenenganipun Bapak talangipun atur saking Ibu Suyatmi ngaten nggih. Nyuwun pangapunten mbok bilih wonten ing kesempatan riyadin punika kita sedaya kagungan kalepatan pramila dawah sami-sami mugi-mugi sedaya kalepatan kita sedaya tansah dipun ngapunten kalian Allah Subhanahu wa taala. Kalajengaken kala wau sampun dipun aturaken kanthi pasrah bongkoan nun inggih Bagus Aris Gagas Setiawan kaaturaken panjenenganipun Bapak Suwata Sarimbit garwa kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim wonten ing kasempatan siang punika Bapak Suwata Ibu Jasmiati kersa nampi saha kersa nggulawentah murih saenipun anggenipun ingkang putra gebyur wonten ing madyaning bebrayan ing pangajap mugi-mugi estu-estu pinanganten sarimbit dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah antut runtut
ngantos kaken-kaken ninen-ninen ugi kepanggih malih binjang wonten ing swarganipun Allah. Amin amin ya robbal alamin. Lan ugi panjenenganipun Bapak Swata Ibu Jasmiati ngaturaken agunging panuwun awit panjenengan sami panjenenganipun Bapak Wairin Ibu Suyatmi sampun paring tali asih kunjuk katur panjenenganipun Bapak Swata Saripit Garwa estu panjenenganipun Bapak Swata mboten saged mbales punapa-punapa. Mugi-mugi peparing panjenengan dipun wales kalian Allah kanthi wewales ingkang langkung kathah ingkang barokah. Lan ugi mbok bilih mangke sampun paripurna pawiwahan penderek pinanganten saking pundi wau Jaten nggih Jaten ngersakaken kundur mboten saged nyaosi punapa-punapa kejawi namung nderek dedongak mugi-mugi kundur panjenengan sami saking rompok punika dumugi dalem sowang-sowang. Mugi-mugi manggih rahayu wilujeng kalis ing rupida tinebihna saking sampikala. Lan ugi mbok bilih pinanganten sarimpit binjang Sabtu kapurih nderekaken sowan wonten dalem Jaten. Insyaallah Bapak Swata Saripit Garwa dalah sedaya keluarga kersa nderekaken ponang pinanganten sarimpit. Insyaallah keluarganipun punika kathah nggih ampun kaget Pak Bu nggih niki mengke keluarganipun Pak Wata kuwathah sanget setunggal dusun niki persasat sederek sedanten. Bebilih mekaten saha semanten ingkang saged kawula aturaken. Mbok bilih kathah tumpang sopyan atur ingkang kawula sengaja saha mboten kawula sengaja mawantu-wantu nyuwun agung isih samudra pangsami ing wusana kawula pungkasi. Wabillahi taufik wal hidayah wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.